Upakarti minangka jangkeping adicara upacara salakirabi ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal saestu mugi-mugi saged katampi wonten ngarsanipun Bapa Budi lan Ibu kanthi renaning penggalih kanthi bingaing manah mugi sageta hanambah raketipun anggenipun badhe kekadangan lan ugi bebesanan. Bapak sedaya ingkang kinurmatan ing salajengipun mbok bilih panjenipun Bapak Mokhtar Ali Mursidi nyuwun dumateng Bapak Budi lan Ibu kasuwun hanglungaraken wekdal mbok bilih ing benjang dinten Selasa Surya kaping 8 Oktober warsa 2019 kirang langkung tabuh setunggal siang putra temanten kekalih kasuwun klarapaken wonten ing Dukuh Kembangan Desa Ngasem Kecamatan Colomadu Kabupaten Karanganyar ing sak perlu badhe katepangaken ugi kasuwunaken tambahing donga pamuji pangestu dumateng sanak sederek lan ugi tangga tepalih ingkang wonten Ngasem Colomadu Karanganyar. Bapak sedaya ingkang kinurmatan ing salajengipun mbok bilih ing mangkih sampun paripurna pawahan prasaja wonten ing sang hari punika. Kula sak rombongan badhe nderek nyuwun pamit kundur wonten Ngasem Colomadu Karanganyar nyuwun tambahing donga pamuji pangestu mugi-mugi lampahipun kula sak rombongan tansah pinanggih rahayu ing sak margi-margi dumugi wonten dalamipun sowang-sowang. Dumateng panjenenganipun Bapak sedaya ingkang kinurmatan mbok bilih mekaten lan semanten atur saking panjenenganipun Bapak Mokhtar Ali Mursidi ingkang saged kula wakili lan ing mbok bilih anggen kula hamakili matur kathah kekirangan lan kentak-lentunipun kula ugi nyuwun agunging sih samudra paksami. Saking kula cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten Wijang Gamblang Cetha Trawaca pangandika pasrah saking tetuangganing lampah keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mokhtar Ali Mursidi nunggih panjenenganipun Bapak Sobri Santoso ahli madya sampun keparang paripurna. Sang Hyang Para Lenggah kakung Suna Putri kalajengaken panampining pasrah saking keluarga ageng Bapak Budi Kuncara ing mangke keparang kasarira panjenenganipun Bapak Suyono sasana wedal kawula sumanggaaken sak cekapipun. Matur nuwun. Matur nuwun paringipun wedal dumateng pribadi kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten dumateng para pangemban-pangembating praja satriyaning negari minangka pepayunging wontening daerahipun lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Mokhtar Mursidi sekalian Ibu ingkang kawula hormati langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Sobri Santoso AMD minangka duta pangandika saking panjenenganipun Bapak Mursidi sekalian ingkang kawula hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun para tamu kakung Suna Putri ingkang pantes nampi pakurmatan punapa dene para kadang werda muda tumaruna ingkang tansah kawula tresnani. Mugi wontena keparingipun kawula sumatur ngempil kamardikan panjenengan awit kawula ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Budi Kuncara sekalian Ibu Kusmiati kawula piniji minangka talanging basa kinen hanampi atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Mokhtar Mursidi ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Sobri Santoso MD ing kalenggan punika. Namung saderengipun kawula amurwani atur sumangga langkung rumiyin
panjenengan sami sareng-sareng kawula dherekaken ngunjukan puji dalah syukur. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring rahmat lan nikmat gumelaring alam aksang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan balasan kawula. Amin. Dumateng panjenenganipun Bapak Sobri Santoso MD ingkang kawula hormati. Atur pangandika pasrah panjenengan ngaturaken salam taklim sampun kalo tampi kanthi suka bingaing manah kanthi wasilah menika wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi atur salam taklim punika mugi-mugi sageda ndayani dumateng panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian Ibu anggenipun netepi darmaning aspuh amiwa putri margya siwi tetepa winengku ing suka basuki. Dene ingkang kelajanipun nuninggih pasrahing Sri Atmojo pinanganten kakung Bagus Ketut Adi Prakoso sarjana ekonomi ugi kawula tampi kanthi suka ing manah mbok bilih saged rinumphakara kados dene kajugugan Wukir Sari kablebking samudra madu inggih awit saking bingaing manah saking panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian Ibu. Kelajenganipun ing mangke mbok bilih sak paripurnanipun pasrah panampi menika mangke badhe kalajengaken panggirisang Atmojo pinanganten wisudan nggih menika panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian Ibu nyuwun donga pangestu panjenengan mugi-mugi kanthi kawisuda Sri Atmojo pinanganten mangke mugi mangya rahayu wilujeng kali sing ngrubeda mboten wonten halangan satunggal punapa. Dene keladanipun saking panjenenganipun Bapak Mohtar Mursidi sekalian anggenipun masrahaken Sri Atmojo pinanganten kakung menika kanthi peparing redana ingkang kula piyambak mboten saged ngaturaken menika panjenengan para tamu nggih sampun sami midhanget menika kula tampi kanthi suka bingaing manah mugi-mugi kanthi peparing panjenengan menika saged hangenteng-entengi anggenipun mengku karya panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian lan ugi menika ugi wonten sanggan lan sanes-sanesipun menika mugi-mugi saged dados menika syarat sarana salaki rabi Sri Atmojo pinanganten sarimbit mugia ing mangkenipun anggenipun ngayati bebrian enggal tansah pikantuk rahmatipun Gusti saged ndayani saengga ayem tentrem bagya mulya rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti. Kala wau saking panjenenganipun Bapak Sobri Santoso MD menika mbok bilih sampun ndungkap paripurna adicara payuhan menika badhe kepareng nyuwun pamit mboten sanes saking panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian Ibu ing mangke konduripun namung nderekaken wilujeng kondur sowang-sowang pinanggih kalian keluarga mugi-mugi sak margi-margi tansah pinaringa rahayu wilujeng boten wonten pringgo bayaning marga. Mbok bilih namung mekaten kawula minangka talangipun basa panjenenganipun Bapak Budi Kunchoro sekalian Ibu tentu kewala anggen kawula nampi atur pasrah panjenengan kula nglenggana mboten saged matur ingkang alus tetep kewala anggenipun ngrakit basa ukara kula taksih ngalur ngidul kawula kepareng nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Panutuping atur akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wekdal salajengipun kawula kunduraken dumateng Bapak Pambiyawara ingkang wicaksana. Nuwun. Mekaten sampun paripurna panampining pasrah Sirat Mojo pinanganten kakung ingkang kasarir panjenenganipun Bapa Suyana kanthi pratitis samendang datan karempit. Mugi keparenga wonten ngarsanipun Bapa Suyana, Bapa Sutresna dalasan Bapa Sugiharsana, Bapa Sobri Santosa ahli madya keparenga kakanthi lenggah ing palenggahan sekawit. Dene Sirat Mojo pinanganten kakung keparenga jumeneng ing sasana wiwaha langkung rumiyin kepareng hangayati adicara pangging Sirat Mojo pinanganten. Wonten ngarsanipun Ibu Tata Rias temanten Maheswari Batu Tengah panjenenganipun Ibu Sri keparenga maranitesaken lampahing adicara panggih. Nggih pangging Sirat Mojo pinanganten sarimbit Kalamunta Cinandra Yayah Cantraka kang lelumban mungguing warih. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat ana titahing Gusti Allah kang sajuga priya kang sawiji putri arasa lelumban ing madyaning alam madya gesang bebrayan ing rikalenggan punika kapanggihaken menggah menapa ta werdining kang panggih nenjih pangudi gambuing penggalih lon-lonan denya lumampah saya caket saya ngalela tindaking Sirat Mojo pinanganten sarimbit riwusnya sampun caket sarwi abe balang gantal gegantalan pinanggihaken menapa ta werdining kang gantal dumadi saking sedah kang lininthik mongko tinang sulaning lawe wenang menggah ngemu suraos Sirat Mojo pinanganten sarimbit sanadyan ta beda lumah kelawan kurepe namung terus gambuh kanang rasane dadya jodho saklamine. Jumujuk sangajenging keng raka lenggah sesedokan acaos kurmat dateng Sang Sri Narendra daya-daya Sirat Mojo pinanganten kakung jumangkah ampeyanipun anapak kanangan tiga ndok pecah sakala pralampita kalamunta Sirat Mojo pinanganten sarimbit wus ical sipating Jaka lan Prawan kambang-kambang ing sangku kang winadahan sekar triwarna mawar kanthil kuwin mlati mengkuwerdi mila winawar ing rembug manis sayekti tansah gumantil kanthil ing telenging nala kinaraya hamiji ampeaning keng raka sehna pralampita kinaraya hamiji kanang Sukerta mulih kendhang kentering warih karya Suka Basuki Widodone Skala nir ing sambikala saklaminya paripurna denya hamiji ampeaning keng raka
Ketang sih tresnarira Sri Atmaja pinanganten putri kaelus-elus kanang ampeyan manglung astaning keng kakung hanggandeng astaning keng putri sarwi hambalang liring ing netra kang hambabar dadya rasa asmara masih manten kakung ampun melu mubah jinajaran sarwi agandeng asta daya-daya sinengepan sindur kang awarni gula klapa abang lan putih minangka pralampita kalamunta makantar kantaru baling hawa kang kinarya hangupa boga mrih cekaping kulawarga parandene tansah linambarana budi suci ing mangke daya-daya pinundhungan dening Keng Rama dalasan jinampangan dening Keng Ibu lon-lonan lumampah angarasmaya tindake Bapa Budi Kuncara dalasan Ibu Kusmiati Keng putra kekalih tinuntun ing marganing kamulyan jinampangan dening Keng Ibu lon-lonan denya lumampah sak marga-marga amung meminta sih nugrahaning Gusti Kang Maha Wilasa murih manggya bagya mulya saklaminya Keng putra sarimbit tut wuntat tindak ing kadang besan susrana nggih panjenenganipun Bapa Mokhtar Ali Mursidi dalasan Ibu Sofiyah ingkang ugi kepareng hanjampang ingkang putra paring donga pangestu araharja nir ing sambikala kakanthi manjing ing singang sanadin tenggih Sang Sri Pindha Narendra panjenenganipun Bapak Ali Mukhtar keparenga lenggah ing palenggan ingkang sampun kasumedyakaken laras maya sumpepuji dumateng Sang Apindha Narendra kalajengaken adicara bobot timbang nggih panjenenganipun Bapak Budi bobot timbang sawetawis keparenga caket kalian Kang Putra berdiri bersama putra temanten ya, aku lali nek Kang Ibu Gi keparenga nderekaken Kang Rama Ibu Kusmiati bobot timbang mengku werdi hangelimbang ana dikasetyaning Keng Putra Keng Rama nenenjih kalamun ta kawedaring akathah ibune timbang tresnane timbang kasetyane putrane dhewe ramane mula prayogane hayo memuji marang sih nugrahaning Gusti kang ngaparing kudrat muga-muga bagya mulya saklaminya nggone bebrayan putrane dhewe ya bune kawula
nuwun inggih ramane sendika ngestakaken dawuh paripurna kanang bobot timbang kalajengaken asok guna kaya lenggih Sirat Modjo pinanganten kakung kepareng badhe angaturaken guna kaya sawetawis dening keng garwa ingkang winadahan tinadahaning Bokor Kencana menggah menapa ta isining kang sinulam ing sesetya Kencana ana kacang kawak gedhe kawak dele kawak wos arta receh mengku pralambita sak kawak-kawake kacang gedhe lan delisa kawak temantene nuju kaparingaken dening keng garwa winadahaning Kendhaga Kencana sok glogok banyu gentrong tanpa ana kang sinisihake mengku werdi kalamun ta priya kang antuk guna kaya muga kaparingna dening keng garwa tanpa ana kang didelik-delikake ora kaya Edi enek sing slempitke nang pecis nang dokok nang kaos kaki barang anu dikumbah bojone paripurna denya sok guna kaya dening keng garwa katampi dening keng putri daya-daya kaparingaken dening keng ibu kadherekaken dening Sirat Modjo pinanganten kakung menggah menapa ta werdinipun guna kaya ingkang sampun katuraken dening Sirat Modjo pinanganten putri kok dadak diparingke keng ibu mengko pralambita bilih ta wanita paribasane genuk pendaringan kang bisa nyimpen-nyimpen kayane sing kakung yen to diparingi 50.000 dijajakke sing 45 yen diparingi sing 20 dijajakke sing 35 malah kobak dadi genuk pendaringan kang bisa nyimpen kayane keng kakung menggih kinarya sangu ngupa boga ing madyaning alamadya kanthi lambaran teteken tekun kang tekan kasetyane paripurna denya ngaturaken guna kaya dening Keng Rama kaliyan Keng Ibu Sirat Modjo wangsul lenggah ing sasana pinajang ing mangke kepareng linadosan sawetawis dening Keng Garwa nun inggih kraos salit gondangipun Sirat Modjo pinanganten kakung ing mangke daya-daya linadosan dening Keng Garwa mongko wis cinawis rujuk rujak degan ugi ing mangke kepareng Sang Maha Narendra kepareng kembul nadah sawetawis linadosan dening Keng Garwa senadyan remasak wis wiwit isuk mau nanging linambaran kasok ing rasa tresna parandene Bagya Mulya denya hangrahapi pasugataning Keng Garwa ngene sayang tak ladeni monggo pun aturaken ingkang garwa hanyulang dateng Kang Putri ingkang putri hanyulang dateng Keng Kakung jokeh-okeh Mas sithik wae dasar parine mentik wangi mijil saking delanggu mongko sinulaming pandan wangi kraos mentul-mentul mila kraos seger anggennya dahar Sang Apindha Narendra bilih kasti dipun telasaken mboten napa-napa paripurna denya linadosan dahar
kraos salit kanang gondang ing mangke kepareng linadosan unjukan dening Keng Garwa dasar benter ing rina kalenggan punika mila rucuh rujak degan pantes kinarya sugata dening Keng Garwa degan kambing ijo kang pinilih kapetha kang awoh sapala mengko pralampita mung cukup pisan siji ki wae ora kena bola bali denya mangun bebrayan ing madyaning marca padha nganti prapteng delahan paripurna denya linadosan unjukan dening Keng Garwa tata sawetawis labet ing mangke kepareng hangadane adicara sungkem Sehna pralampita purnaning karobongan sawetawis ing mangke kalajengaken Sang Sri Pindha Nalendra emut kalamunta wus linairake dening piyantun luhur kang hanggimbul Nawa Candra Dasahari ing mangke daya-daya arsa sungkem ring pepadaning Keng Rama dalasan Keng Ibu namung mawantu-wantu pitungkasing para luhur tuwin para nimpuna sok sintena ingkang kepareng sungkem dhateng pepadaning Keng Rama dalasan Keng Ibu boten dipun keparengaken nganti curiga pramila ing mangke wonten ngarsanipun Bapa Suyana menapa bapa ingkang kapatah keparenga hang lolos duwungipun Sri Atmaja pinanganten paripurna panglolos ing duwung daya-daya Sang Sri Pindha Nalendra arsa sungkem pepadaning Keng Rama dalasan Keng Ibu Yayah sumungkem Kang Ibu Pertiwi lon-lonan denya lumampah nenggih Bagus Ketut Adi Prakoso sarjana ekonomi ingkang kadherekaken dening Rara Ayu Ilma Elviani sarjana pendidikan agama Islam jumujug sak ngajenging Keng Rama sedheku hamari kelu yayah kon jemo ing bantala wedanane tumungkul sarwi hanyembah dening Keng Rama dalasan Keng Ibu jroning batos kalamunta kawedharing akathah Ibu kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi kula saged lados dhumateng garwa kula iya nini pangestuning pun Ibu mbah nyumili kang tumrap marang jeneng sira nini bagya sak lamine laden ana garwamu percaya marang Gusti Kang Akarya tresnanana garwamu laden ana nganti prapteng delahan paripurna sumeng padaning Keng Ibu kalajengaken sungkem ing pepadaning Keng Rama Rama kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi kula menawi anjampani garwa kula
anakku ngger bagus ketut adi prakoso pun bapa titip getih setetes daging stampel tresnanono ya nggih pun bapa rasa peparing apa-apa tak balang puja mantra muga raharja lakumu salami-lamimu kulup kaya-kaya cukup sungkemu marang pun bapa nggih wis para gage manjing ing sasana kamulyan kalamun tawan ndak dikirake wengi ndak tahajutake kanggo anakku sakloro paripurna sumungkem pepadaning Kang Rama dalasan Kang Ibu daya-daya kagandhik sungkeming padaning Kang Rama Mara Sepuh dene nggih panjenenganipun Bapa Muhtar Ali Mursidi dalasan Ibu Sofiyah lenggah sesedoan baleweran kanang waspa brol mijil saking kanang netra nenggih panjenenganipun Bapa Mursidi labedatan kuat angampah sembahing Kang Putra winiwir wiwir kanang rikma kaso ing tresnanira Rama kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi kula saged tuwin kwawi angayomi dumateng garwa kula ya kaki dak pengestoni syarate siji percaya marang Gusti kang akarya lupa ya kuwi Allah Subhanahu wa taala lumantar agama kang sun rasuk kabing pindho bektiya marang Rama lan ibumu mongko iku lantaraning tumuwuh sabanjure bektiya marang Rama lan ibumu Mara Sepuh merga iku jalma kang minangka lantaran paring sewu rasa marang jeneng sira kulup kang sabanjure tresnane ana garwamu tanpa beda rasnane awakmu dhewe ya nggih bagya mulya raharja saklamina kalamun to bisa nyandhi sabdaning para luhur kanggo sinaketing weda suci paripurna sumungkeming Sri Atmaja pinanganten sarimbit arsa lenggah maling palenggan sekawit namung saderengipun lenggah dumateng Bapa Suyana keparenga duwungipun Sri Atmaja pinanganten kawangsulaken ing madyaning semraning Sri Atmaja pinanganten paripurna pamisaning duwung ingkang sampun kaagemaken dening Sang Apindha Narendra dasar gagah pideksa manjing ing singangsana adi Sang Apindha Narendra ingkang siniwaka dalasan kang garwa lenggahing kursi kencana pinalipit ing permadani binabaran sari-sari Jinandra Wida jebat kasturi kongas gandaning nganti prapteng panguraan banyak balang sawunggaling kang ngurmati dateng Sang Apindha Narendra ana mentok mas bebek mas kang sarwa rukmi hangampe lupacara nata lah punika kang katelah raja sedina ratu sedalu paripurna panyandraning Sri Atmaja pinanganten dhuwit
titisaken dening Ibu Sanggaryas Maheswari saking Batu Tengah panjenenganipun Bu Sri lulus Raharja Niskala boten wonten alangan setunggal punapa hawit saking donga pangestu Sang Hyang Para Lenggah kakung Sumana Putri ingkang sampun kepareng hanjenengi pawiwahan ing siang kalenggahan punika. Sang Hyang Para Lenggah kakung Sumana Putri tasih wonten pasugatan malih saking panjenenganipun Bapa Budi Kuncara. Nun inggih beksan kethek ogleng mekaten ngendikanipun sasmita ingkang sampun kula tampi kepareng badhe katur wonten ngarsa jengandika Para Lenggah kakung Sumana Putri samudayanipun. Ugi para kalian mirsani tari ingkang kepareng foto sesarengan kalian Sri Atmaja Pinanganten ngemuti dereng wonten seratan ingkang dipun aturaken ing kula pramila menggah urutanipun anggenipun kepareng badhe foto kalian Sri Atmaja Pinanganten utawi tedhak sungging kawula sumanggaaken saking keluarga Sri Atmaja Pinanganten kakung Bapa Mursidi dalasan Ibu Sofiah dalasan Pangombyong ingkang mijil saking Kembangan Ngasem Cala Madu Karanganyar kawula sumanggaaken ingkang kepareng foto kalian mantenipun jumeneng saking Palenggahan sinambi mirsani pasugatan tari kethek ogleng para paraga ingkang kepareng hangayati tugas beksa kethek ogleng kawula sumanggaaken. Sepisan malih wonten ngarsanipun para paraga tari kethek ogleng para menapa namung setunggal mbok bilih sampun sumadyong samu kawisipun keparenga enggal tindak dhateng sasana wiwaha kepareng hangayati tari kethek ogleng Mbak Nuratista Wilujeng Pinarak Lenggah ugi ingkang kepareng Mbak Dina Wilujeng Pinarak Lenggah artis-artis Batu Retno nek ngemban nggih kula ambali malih paraga tari kethek ogleng kepareng lumebet ing sasana wiwaha kepareng hangayati jejibahan luhur ugi ingkang kepareng foto kalian mantenipun kawula sumanggaaken menika Zero Production sampun ngasta film kathah sanget 6.360 giga lagi kok gak le nari malah neng dalan lebet mas yeah. Oh wah ada ki rae lanang rae
sinambi mirsani tari kethek ogleng ingkang kepareng foto kalian mantenipun. Tasih pun tenggo kalian Zero. Kameramen handal saking Batu Retno. Gratis, tasih pun cepaki pinten-pinten giga memori. 6.378 giga. Foto wong sak Indonesia ora cukup. Pak Budi sudah foto? Keluarga Besan dulu ya. Keluarga Bapak yang dari Karanganyar. Dimohon foto bersama temanten. Tasih pun tenggo ingkang kepareng foto saking keluarga ageng temanten kakung kawula sumanggaken. Mbok bilih sampun paripurna saking Satmaja Pinanganten kakung keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Budi Kuncoro dalasan Ibu Kusmiati kawula sumanggaken. Budi Kuncoro dalasan Ibu Kusmiati parang foto kalian mantenipun ugi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Mokhtar Ali Mursidi dalasan Ibu Sofia saking Kembangan Ngasem Colomadu.
sampun paripurna njenengan beksan tari kethek ogleng wonten karsa Jigandika para lenggah Kakung Suna Putri. Kersanipun kalian tuntas anggenipun kepareng foto sesarengan kalian Sirat Maja Pinanganten. Pundi menika saking keluarga ageng Karanganyar ugi saking keluarga ageng Baturetna. Monggo foto sesarengan sinambi mirsani pasugatan campur sari Dewangga. Ingkang pun sengkuyung kalian dua putra profesional sound system ugi Zero Production. Deuli Wijaya, Deuli Sanjaya. Kawula sumanggaken jumeneng saking Palegan. Monggo. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Ngaturaken kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marak sowan saking kanca-kanca Dewangga Campur Sari. Bijil saking Sambeng Baturetna Wonogiri. Nganti Triwidyawati ingkang sampun samekta ing karya ugi kadharaken saking kadang-kadang Manunggal Production Audio Gler Professional Sound System ugi saking kadang-kadang The Zero Production Video Shooting. Terima kasih matur nuwun. Dan juga mengucapkan selamat berbahagia untuk saudara saya Mas Jauhari Mursidi Ketut Adi Prakosa Sarjana Ekonomi kalian Roro Ayu Ilma Elviani Sarjana Pendidikan Islam ing mangajab disang pinanganten kekalih anggenipun bangun bale griya bangun bale wisma dados keluarga ingkang rukun bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Kinarya ngregaken suasana Widyawati wonten Dik Lilis wonten Dik Irma wonten Dik Adila. Kula kanthi setunggal Widyawati wonten Mbak Lilis maju. All artis Irma Adila Dewangga Campur Sari.
Matur suwun Triwidyawati Dewangga. Tembang kangen sampun katuraken mugi kinarya campi saya ugi ngrekanken swasana wonten ing arekangahan siang punika. Wedal sapapan kula aturaken sakjengipun dumateng pamiyawara sumangga. Nggih, matur sembah nuwun Diuli Sanjaya minangka pangarsaning campur sari Dewangga. Para lenggah Kakung Sunaputri keparenga foto sesarengan sirat maja pinanganten sinigek sawetawis mangke paripurna kaaturaken adicara candhaipun kepareng kalajengaken malih foto sesarengan kalian sirat maja pinanganten. Para lenggah Kakung Sunaputri panjenenganipun Bapak Budi Kuncara dalasan Ibu Kusmiati kraos bembong bebek birawaning penggalih labetahan nampi rawuh jengandika para lenggah Kakung Sunaputri. Langkung-langkung kadang pisan sutrana ingkang mijil saking laladan Kembangan Ngasem Colo Madu Karanganyar. Namung araos bombong bebek birawaning penggalih wau namung kandheking madyaning jangga datan kuwawa amedhar sabda wonten ngarsa jengandika para lenggah Kakung Sunaputri. Ing mangke kepareng nyuwun sanjata pitulung dumateng Bapa Suwarna SPD. Kepareng hangaturaken menggah neking gati ing pawiwahan siang kalenggahan punika. Hanyangkul sejibahan luhur minangka dados pambagya harja yuwana. Wonten jumenengipun Bapak Suwarna SPD kepareng badhe jinajaran panjenenganipun Bapak Omega dalasan Bapak Sukirman. Wonten ngarsanipun Bapak Suwarna SPD dalasan Bapak Omega Bapak Sukirman. Boten ngira-ngira sing reh tata krami kepareng aja meneng saking palenggahan. Nuntun tumuju ing sasana ingkang sampun kasumedyakaken. Kepareng hanyangkul jejibahan luhur pambagya harja kunjuk wonten ngarsa jengandika para lenggah Kakung Sunaputri. Para lenggah Kakung Sunaputri sampun siaga ing gati sawegeng diri nun nggih panjenenganipun Bapa Suwarna minangka talange ngatur saking panjenenganipun Bapa Budi Kuncara. Sasana wedal pambagya harja yuwana katur wonten ngarsa jengandika para lenggah Kakung Sunaputri wedal saha papan sak cekapipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhira 'ala dini kulli basyira wa nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng beranipun para pepunden, para haji sepuh, sesepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi. Sagung para nayakaning praja satriyaning nagari ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih kaswase ingkang pantes sinudarsana. Langkung-langkung dumateng beranipun kadang pisan sutresna nun inggih bendanipun Bapak Mursid Ahli Madya dalah Ibu Supiah ingkang sampun kepareng rawuh jog sampun kepareng pinarak lenggah kanthi sekeca. Sagung para bapak ibu minulya Kakung Sunaputri ingkang tansah kinabekten ugi kadang werda muda ingkang pantes tampi pakurmatan. Sewu nyuwun agenging pangapunten dening jemangkaing suku kula kinen kula mundi dawuh saking beranipun Bapak Budi Kuncara dalah Ibu Kusmiati ingkang ing siang menika kaduan ngaturaken menggah pambagya harja yuwana inggih awit saking beranipun boten saged matur kanthi raos bombong miwah bombong penggalih sehingga jrih menawi boten kuwi miyos wonten ing lati namung kandhek wonten ing jaga kewala. Bapak Ibu ingkang kula hormati,
Saderipun kula matur wonten ing ngarsanipun para rawuh sami. Mboten kesupen sumangga sareng-sareng kula dherekaken tansah ngunjukaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi atur utawi kanthi wasilah alhamdulillahirabbil alamin wonten ing siang dungkap sonten menika pendhan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Budi Kuncara dalah Ibu Kusmiati ing Wur RT 3 RW 6 Bale Panjang Batu Retno ing mriki kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ingkang awis pindah nun inggih pindhanipun Bapak Budi Kuncara Sarimbit Ibu ngaturaken pambagya sugeng rawuh so ngaturaken aging penuwun ingkang tanpa upami kanthi kerawanipun pindhanipun para tamu kakung Sumawana Putri ugi sedaya kemawon hanya kecaaken pinarak lenggah kanthi mardu mewah mardikaning penggalih. Pindhanipun para tamu kakung Sumawana Putri mbok bilih pendhan sedaya sampun ngawuningani wonten ing siang menika inggih krana pendhan sampun nampi kintaka iber-iber menapa dene warta ingkang binandunging karna. Bilih wonten ing siang menika pendhanipun Bapak Budi Kuncara Sarimbit Ibu Kusmiati netepi darmaning asepuh margya suta miwa siwi putrinipun ingkang asesilih pun Ilma Elviani sarjana pendidikan sampun kepareng kadhaup dening Jejaka Lelono JM Ketut Adi Prakoso sarjana ekonomi putra tanaya saking danipun Bapak Mursid ahli madya pendidikan dalah Ibu Supiah ingkang mangarsama kembangan RT 02 RW 01 Ngasem Colomadu Karanganyar. Alhamdulillahirabbil alamin ijab kabul sampun kelaksanan kala wau siang kirang langkung jam 11 tambahing donga pangestunipun para rawuh sami ijab kabul sampun kelaksanan kanthi lancar. Para tamu kakung Sumawana Putri wonten ing siang menika pindhanipun Bapak Budi Kuncara dalah Ibu ngaturi rawuh pendhan sedaya kasuwun tambahing donga pangestu pujastu pujiastuti mugi-mugi anggenipun mala kramekaken ingkang putra kekalih anggenipun miwiti baitaning bebrayan enggal kang putra kekalih tansah manggya rawijeng boten wonten pambengan setunggal menapa dadosa keluarga ingkang saestu dados idamanipun tiyang sepuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya wal akhirah amin. Ugi kanthi penuhunipun pran sedaya donga pangestunipun mugi-mugi kang putra kalih enggal pikantuk pituasing patembayadan kanthi rinancang brayat rinancang lan enggal pikantuk inggih menika golek kencana liripun kang putra enggal kagungan putra sae menawi kakung dadosa putra ingkang soleh menawi putri dadosa putri ingkang solehah. Para tamu kakung saha putri saestu kanthi krawan pendhan sedaya tebih mbok bilih saking panyaka bawa panjenengan wontenipun papan miwah panggenan mbok bilih ingkang kirang satraju kalian kelenggahan panjenengan nadyanto tebih saderengipun sampun kagontra karancang kaentra-entra murih parigian menika ketingal semua parandene papan miwah panggenan wontenipun namung kados mekatan langkung-langkung minggahipun wonten ing
pasugatan mbok bilih ingkang badhe katur ing ngarsa dan sedaya ing mangke kirang mirasa ingkang sedayanipun menika pun Bapak Budi Koncara Sarimbit Ibu namun nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Mugi tansah kalintonono kesaenan panjenengan dening Allah Subhanahu wa taala dadosa amal soleh panjenengan ingkang ing tembi ing akhir zaman dados amal soleh ingkang saged dipun nikmati sak sampunipun kita sowan wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sanesipun menika pun Bapak Budi anggenipun gadhahi damel wonten ing siang menika margya buta boten saged kelampahan piyambak. Saking pambiyantunipun para sanak kadang tangga palih pawong mitra ingkang sampun paring panyumbang menapa kemawon ingkang sedaya kula saestu pun Bapak Budi boten saged mangsulaken krana lahir namung kasumanggaaken wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Para tamu kakung saha putri, mbok bilih panjenengan mangke saderengipun paripurnaning pahargyan wonten ing sonten menika dereng kaparangaken kondur rumiyin. Namung kewala mbok bilih pendan tasih wonten inggih menika kerepotan ingkang ing sonten menika mboten saged katilaraken mangke saged kapetang wonten ing wekdal wingking. Daripun para tamu kakung saha putri mekaten atur pambagya harja pun Bapak Budi Mulyono ingkang Budi Kuncara ingkang lumantar kula pribadi ingkang pareng matur saestu kirang nuju prana budidayaning manungsa tansah kirang sampurna. Mbok bilih anggen kula ngaturaken menggaturipun Bapak Budi Kuncara Sarimbit Ibu kiranging subasita basa miwah sastra ingkang singlar ing reh tata krama kula nyuwun diagung pangaksama ing waksana kepareng pinarak lenggah kanthi sekeca ngantos sak paripurnaning pahargyan wonten ing sonten menika. Semanten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebda ing karya paripurna pangandika Pambagya Harja Yuwana ingkang dipun sarirani penjanipun Bapak Suwarno SPD minangka rambataning basa saking penjanipun Bapak Budi Kuncara Gotrah kula wangsa